Oke bos, sudah sampai di Tanggulasi atau Jurang Rame iki loh. Parkirannya luar biasa. Mungkin bar nyoblos pas bar nyoblos ya teko kene. Kita ke sana. Ya. Loh. Parkiran pit ngasih kaya ngene, Bos. Wis sak pole lho. Gone Mas Yuli. Sak pole tenan yakin. Ya Allah. Iki mau udah nyoblos po ora iki jane. Kayak kita gabluk kita iki awan-awan wis madang. Masyaallah. Ketok po ora. Endi olehmu? Tinggal nang waduk. Lah. Gusti Allah rada oleh, Bos. Ketoke lah nongkrong ran jamak njajal nang mburi omah ya. Kae jelas iki pasukan gabluk iki delok iki. Nang mburi omah se. Iki penasaran aku. Umpane apa jajal ki? Iki sing semene genah iki umpan lumut iki. Sing umpan lumut ki do nyerah. Lah nang endi? Nang alor kabeh kono. Hah? Do sing jare do cacing-cacing ki ngendi? Metune kono kuwi. Metune kono kae. Walah, rek yo adoh meno. Ndlosor. Kae metune kono kuwi iki. Malah kon brangkang. Banyune wis teko kono iki, Bos. Ning mau enek sing munggah kok kono iki. Wis ben. Tutke wae ya. Sing kulon jalan kae ya nek, Bos. Tapi nyobok kae genah lumut kae, lumutan kae. Kae pegosane mau lho. Pegosane ngrata ku mau, ku cedak ngrata. Ya wis ana banyune kono. Ayo penuh kok ya an. Sing paling akeh kae. Kae rentep malah kaya pemancingan iki. Parani. Enggak. Metune kene iki ben aja mereng-mereng. Oh. Kae lho do teko kono parane iki liwate ngendi? Ya metel-metel no. Wes. Lho. Arep rono sik wae. Kae ketoke rubung-rubung ke do panen iwak kae. Nek ra panen iwak ya mosok ya ngasek kruyukan kaya ngono. Sing ora oleh wis do bali sing do gabluk kok. Berarti iki do oleh sak keramba-keramba kuwi. Gusti. Lah. Kaya pemancingan larang wae gitu. Apa? Sapa sing anu setrek sapa? Lah, setrek rong nyari rene. Endi? Kuwi asline pasukan lumut apa cacing iki? Cacing jare do ngomong itu sak bagor. Iki kebak-kebak iki. Banyune apa anu korange? Alah, Gusti. Ngene tapi kok banget iki, Bos. Lah iki wis mulai tekan kene iki. Lho banyune. Engko sore kebak iki. Amin. Lho pintune ditutup lho. Tenan. Kowe nang kono terus neklolep kok. Kadene. Walah. Endi iwakmu endi? Sundel aku nggo sepatu masalah arep ngono. Aduh aku arep tak ndelok sing setreke kaya ngapa lho. Kita direwangi kuwi padha nyobok kuwi. Bokongmu ngasih klomoh ngono. Lho. Lho niki. Bokong ngasih klomoh kok ngono iki.
Bos. Walah. Iki udah nyoblos ora jane. Kok ini iki. Walah. Lah kono kan yo enek nek. Kae lumutan kae. Lah kamu sing do bali lumutan. Do gabluk. Bagarmu kuwi siwak apa si ula, Lek? Bagarmu kuwi siwak apa ula? Asem. Wong tek do digarapi enek ulane ra sida aku. Bocor tenan iki arep melu mancing malah arep udan kene ra sida to. Lho. Banyune lur. Iki anu mburi warunge Mas Yuli iki lur iki. Kae lur. Ono kae genti. Ning ketok kamu oleh kabeh wong sakmono kae oleh kabeh mau. Dasare aku arep ndelok iwake wegah wong ning jero apa iki banyu tok. Dilalah nggo sepate talenan. Nguculi rekoso. Ora. Ngendi? Kae lho. Kene. Anak ula tenan. Wah, guys, marai molong. Wah, kowe iki jan. Garapi wong tuwa. Kualat welele. Tenan nek. Ulane mangan iwakmu tenan kuwi kok us. Jebule nang kene yo enek. Iki enek wong ora bakal enek ulane. Enek wong lho. Wah, kowe iki semeden-meden tok. Oleh akeh ora kowe? Wegah. Lumut no. Lumut tok duduhke. Iwak agak junjung wis kelobaan. Wah. Oke. Kelingan ndek nom iki. Wis. Kene jebule yo akeh cah. Akeh sing mancing. Nek kene iki paten tok iki jelas iki. Ha ta? Paten tenan. Weh. Lha piye to? Wah. Kayemu lho. Nggon grojokan kae genah iwak tok ya. Ya kono. Asem. Mungan delok wong mancing kathek asem plotrok. Bagarmu kuwi siwak apa si ula, Lek? Bagarmu kuwi siwak apa ula? Asem. Wong tek do digarapi enek ulane ra sida aku. Bocor tenan iki arep melu mancing malah arep udan kene ra sida to. Banyune lur. Iki anu mburi warunge Mas Yuli iki lur iki. Ini lur. Jelas mburine warunge Mas Yuli banyune sakmene iki wis teko sawah-sawah iki lho.
Iki delok kasih wak tok iki. Iki sesuk meneh wak tok iki kene iki. Nggon pari iki. Do munggah kene iki sesuk. Makanya sesuk kowe rene persumah. Ndang rene yo. Lho, ora usah dadak tekan kono nokrek kono. Rekoso buri warunge Mas Zuli ngono lho. Iki pemancing iki atusan. Delok kae. Atusan lah ngitung ngalor ngidul ngono. Kasep ditinggal. Mau ra disendal. Kalau panen tenan kae, ora ngapusi aku. Wis to, pokoke kowe rarene rugi. Tuh. Aduh. Nah, karep. Kelur udan. Udan aku ora sida mancing. Udan. Ora sida mancing. Ora sida mancing lur aku. Wis udan. Ngiyup. Udan ngiyup lur. Alah mau rene diweden-wedeni jare medune rekoso. Mung kaya ngene rekoso ya. Sakmene wae lur. Udan masalahe arep ngiyup ning warung kono karo ngopi-ngopi. Wis nang kene wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udan. Iki lur mentok grojokan. Kowe sing mancing ngasih nyobok barang kae nganggo lumut nek biasane nyobok. Nah, saya nganggo cacing tapi olah ya tetep oleh iki. Akeh Mas. Oleh mah akeh. Sepira Mas? Wis. Ya oleh lho kae sing do lumutan Mas do gabluk. Weh, cacing lho. Cacing. Abangan kabeh. Ya iki posisine penak banget iki. Ya kene iki manggone kene iki. Loh. Kamu sing do lumutan malah gabluk. Sing do cacingan. Lagi mau yo oleh. Masih mulai. Yo oleh iki nganggo cacing. Mungkin nek pelet bareng yo gelem ya. Biasanya nek cacing karo pelet gelem, nek lumut ra gelem iki. Jurang rame penak, wis pokoke penak karo penak. Warunge cedhak, ini gone Mas Zuli. Mangan-mangane kene lho sikile rau. Arep mancing nang burine warung iki lho. Kamu sing tak vlog mau ra mburi warung iki. Banyune wis murah-murah ta. Sing kocok ono mau yo boleh, tapi umpane pelet karo cacing, nek umpam lumut susah, nek pelet karo cacing kene gacor. Biasane kok delok neh kene iki isine patin. Mburi warung isine patin biasane. Engko ora suwe lah paling yo ora nganti seminggu nu patin sudah teko. Patin nasaran. Sik yo lur. Mangan sik karo nunggu kesel lawak. Udan aku ora sida mancing. Udan ora sida mancing. Ora sida mancing lur aku. Wis udan. Ngiyup. Udan ngiyup lur.
Alah mau rene diweden-wedeni jare medune rekoso. Mung kaya ngene rekoso ya. Sakmene wae lur. Udan masalahe arep ngiyup ning warung kono karo ngopi-ngopi. Wis nang kene weh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udan.